koncoku atos. Kondang mbok ketok-ketok lho. Randen bobot 50 kilo ngantek tugel lho. Aja ngira 50 kilo. Iya. Maaf tumplek ning kono ora apa-apa. Kowe kok malah lanjut ora iki? Lanjut. Oke. Digandeng go apa siram? Digandeng go apa? Ya iku ditaleni. Kowe jawabane tenan. Ora usah wedene apa-apa. Kowe kena maju gembok. Ngerti brengosku. Lho brengosku gene. Alam brengosku kowe mesti yo wis minder. Lho, etono lho. Lho, Ben minder musuhe. masuk anak. Goblok iki lho. Nek duweku yo goblok. Wis ngerti. Musuhe nek kono kok ngadep rene. Ora pengen rene kok. Oh, musuh goblok iki lho. Nyaman. Siap. Lanjut. Sikat yuk. Oh, iya. Sikat. Iya. Asep ye. Aja wedane kowe. Sikat je. Wani bola. Piye? Piye? Mali kan? Aja dirempet ah. Lali. Asem kowe, asem piye? Bro. Asem piye? Kasih musuh dadi gandeng. Hei. Piye? Ramane musuh tak cekel. Wis mbok cekel. Are gandeng. Ada. Bagane sare. Iya. Oke. Saya gandeng ora aku. Batorem. Ses. Apa? Lho kok malah takok ono kowe iki lho. Sing kliru iku kowe. Sirahe musuh digandeng. Wis tak gandeng sirahe musuhe. Sing mbok gandeng ra sirah musuhe. Lah kena sapa iki, Mang? Kena sirahku neh. Kena siram. Iya. Allah. Kali. Wanita ora kowe? Lho sing tak wedeni apane? Ora wedi kowe. Lho. Ah. Nanging ora usah gugup. Iki nek ora tak ketarani, mesti kleru neh nek gandeng aku. Ndek rene. Sing ning ratan ben roh. Nah, rene. Wes. Wes. Kumpul. Kancane gundul. Tegese duwe rambut. Timpet. Duwe rambut rupane Ali. sing siji rupane Bagus. ganteng kulit resik Canda. tak gandeni iya Timpat. Mbok terusno dasem gembok. Ora iso. Ora singkat yo. Timpet yo. Apa timpat? Ya ada sepak ngono. Piye? iya Oh. ayo Oke. Iya wani we. Wah! Ayo, masuk turun, Pak.
Iya, langsung iya. Ayo, ora apa-apa. Embok dak ora apa-apa, Dul. Dul, ora apa-apa, Dul. Pisan. Katai. Ajur, bro, ajur. Ajur piye? Ayo, Dik. Halo, Dik. Ayo, lo. Yo. Yo. Hei, enak kowe yo. Ayo, lo. Enak. Kowe oleh sangu. Iki kena diutuk obat percak. Iki kancamu kok bagi to lah. Bagi. Ampun. Ya. Iya, iya sebut. Hei, anggap masuk. Masuk. Wih. Wih. Apa malas? Buat kejamin. Tabani bang. Kowe mau sing ngancali aku. Yo, coba awak coba duduk nang Aduh di. Coba. Naik. Ani, Mana ini? aduh di. Ada. Naik. Wedi. Musim wedi karo kowe. Udah. Tenang. Tenang. Oh, iya. Ayo. Ada apa? Ada apa? Pinggir. Bodoh naik. Ayo, sangare. Lho iki sapa kowe? Wong sugih nyamar iki. Wong sugih nyamar. Nyamar ora duwe. Nyamar wong ora duwe. Lah, sing jenenge CEO. Sapa? Hei, Sapa? sapa iku? Semua. CEO. Jan tenan. Sapa? Jenenge CEO jare. Rupane ganteng, bagus, Lah aku piye? Ali, Aku Ali. aja liyor. Asem lho. Ayo mana nih? Udah musuh. Iya. Oi. Sangare aku dipoto dilebokno ning TikTok aku. Goblok kan lu. Piye? Ora setiktok. Napa? TikTok. Lah kaya kuwi iki lho. Iya, iki lho musuh iki lho.
Tenan ta ora? Lah kowe sing nyepak sikil kulinu kok. Asem kowe. Iya. Aja ngisi-ngisini kowe. Tangkis tengen, tangkis ki ora melu. Lo sing tau dene apane? Ora sawet. Tenang. Hilangi kendaraan. Wayang keprok sego macam. Ya. Wayang keprok Ah. sego istak. Radio. Carane piye? Ngono ya. Ya. Jane. Kaya wong tipis ae kowe. Ora usah ngisi-sini. Ayo. Nyantai. Ye. Panjake wis teman kabeh. Tenang ya. Ayo lanjut ayo. Ayo, Pon. Ayo. Aku mati ditarik itu. Andreo bener. Iki apa Pak melok-melok iki? Lo kayak ngelak kene Pak maksudnya piye? Iki pan. Iki paham. Iya. Loh. Panjen iya. Pikir. Aduh nih Pak. Iya, tuh. Oi, itu nih. Oi. Oh, oi. Oi, oh, oi. Oi. Oi, oh, Manai kacam tenanan loh. Yang ge kowe. Ora tenanan iku piye? Kowe iki lho. Kowe iki lho, Asem kowe. asem kowe. Kowe iki lho. Kowe iki lho.
Wong tuwa ngino kowe. Mangan ra mbok kei. Anggarat iki lho. Oh, aku musuh aku lho. Ora mungkin ora saiki musuh karo. Ora iso. Ora iso piye? Engko ning jero kerombokan dadi bature. Dadi baturan. Iya. Rene. Iya, Bro. Jadi, aku ora kudu dadi bature. Kowe Ora kudu dadi bature. semono kok. Iya. Aku ya ora kudu dadi. Kandhani. Kowe golek sapa? Golek gundul. Kowe golek gundul. Iya. Guriem iku. Oh. Kudune kaya magok karo. Metu ya wis roh arek mbok. Golek iku yo. Oh, Cocok. Sajen. Ayo, ayo. Tapi maju. Ayo kita maju. Wah, lambung tur. Mana nih? Hei. Hei. Kancamu sing budak gorene. Ayo, wis datang. Tak dudui skillku yo. Baik apa opo? Kowe kira kaya iki malu. Wet, ora ngono. Hei. Budak sitoke kon Mas Ureh gen telu. Endi? Telu. Ayo. Ojo. Balik iki cah cilik. Ah. Ada tak cilik? Baik-baik. Baik-baik aku penonton. Hei! Formasi. Hei! Iso, kan? Ah! Para ke. Cik. Hai. Hai. Masih. Hei! Sit. Sit. Ayo. Oh, Sing kaya pikiran. Ayo. Formasi. Iya. kudu iso. Iso, kan? Ayo iso pura kowe. Oke. Antek sesuk ora apa. Apa? Ayo, saiki gini kowe sing formasi. Formasi ayo. Musuhnya diantang candak uklek-uklek. Jadi, Kene kowe. Ngapa kowe nyuwara tak atiku apa? lu iki apa? Lah arep kayang Kowe kayang ceblok mati kowe. kok seneng meneh aku mati lho.
Lho ora seneng iki gene. Perkarane. Nek kowe wis mati, bojong tak pek. Omongan kedhuwur lho. Lho kok Bojo lara ditambakno kok. Mari kok pengen ku ndelalah. Lara tak tambakno mari duwe uni. Kowe iki lho. Iku jalukane wedak. jalukane wedak. Wedak. Mesti wedak nomor 4. Ya. Wong di dhuwit kok wedak apa? Karungan nomor 5. Ora. Lho wedak apa? Wedak iki jalukane wedak skincare. Lho iku marai apa? Tak takoki marai apa? Wedak kok jenenge skincare. Nek dienggo marai glowing. Ngono iki bar karo wedak. Tak jake pasar wedak. Terus Wong tak pasar do metu do ngingeti bojoku kabeh. perkara bojong glowing rene. Ora, Dadi ayu. ora. Lha apa? Perkara mlakune sepil. Iku bojong cacat. Bojong cacat. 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 Ora iku tak bojoni. Iya tuh. Iya tuh. Oi, oi, oi. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Tak musuhane aku. Oke. Musuhe aku. Apa iku? Kowe ora ngerti sing tak gawa iki. Jenenge, Umume iki palu. jenenge Palu. Petumok. Cuma mesti palune Pak Woi. Lho. Pak Woi. Palune sampean dicolong dia Pak Woi. Meneng ae. Tak jupuk mergo tak nggo nyambut gawe. Kanggo apa? Ora ngerti. Ora. Palu iki arep tak nggo malu siram. Siram tak palu. Kelakon siram aboh sak toko-toko. Kowe lho aku nek ngrasakno kudu. Lho sirahe ora ana gedene sak toko kok. Amarga palu kenapa sak toko-toko. Atos kowe jebule lho. Lho jajal. Lho kowe jaluk malu tak palu kok. Jajal aku. Minggir. Halo. Au. Maju maju. Nah. Rempul kowe. Tengok-tengok. Lah yo mataku dhewe. Aku nek ngrasakno kudu. Anteng kowe sitel palu ora. Kare. Asik kowe. Iya. Jos. Woi, kurang bater. Kurang bater. Iya. Pikir. Asem menane. Iya. Sing sirahe sapa? Siram. Kowe mesti Gumun. aku dhewe ya gumun. Atase sirah dimentik muni. Ting. Kaya pandhe nucuk. Wesi. Ya Allah ya Gusti, tinggal ngowoh rabine kae kowe. Soe yen pakar nek ngenteni ngowoh, kok tinggal rabi. Asek kowe. Sis. Nek nutuk undone kurang banter. Kurang banter. Anti sing nutuk. Hei, kowe lho. Aku non biasem. Aku terasa petekku. Ras
ngarang-ngarang. Hei! No! Kowe lho. Tutup. Yasmu nganggo teracake menteku. Aja tutup. Ora sawo lho. Kowe yang mateni wong. Ora iso. Aja. Omong apa satu. Aja. Kalau meneh kowe. Aja. Amene piye? Man. Mripatku petenge ra karuan. Lampune ning ndi? Lampune. Aku terahe wis roh. Wah, anake ya Allah. Wah. Aduh. Tambani. Ora sak atas tembung. Kowe jaluk mari. Iya. Tak tutup lisan gas. Mesti mentole. Mentole ilang. Apa? Mentole ilang. Mentole ilang. Ilang apa lah iki apa tak gedung. Ngene sesuk yo oleh beras 2 kilo. Hei. Perang ora sakit terusno. Lah piye? Aku duwe cara ngarani musuhe. Carane. Ana carane. Piye? Ene. Dingeti. Iya iya. Dingeti ene se. Dingeti ana carane. Dingeti. Hei. Tung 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 tung. Tung tung tung. Ayo saiki ganti kowe. Apik. Karena tak iso muli. Saiki ganti kowe. Yo. Tangannya dicokot. Iya iya. Mana? Ngaku jaring jero weteng kuyare aku iki. Apa? Mana? Dituntut ora. Dicokot. Iya iya. Dicokot. Cokot piye marai aku ora dituntut. Hei. Tung tung tung. Tung tung tung. Tung tung tung. Tung tung tung. Iya mateni wong. Loh, apa matane piye? Wong alar buat culan jeblek lambe wong. Maune lambeku dia orang buat jeblek ngerempel pitik lho. Lah sawise tak jeblek. Ngerempel barungan.
iso teko kene lho. Ono apa? Woi,
Ayo, barang. Ati tututi. Ayo. Carane. Awake wis wis ditutup. Yo. Kowe sing ngomong, aku sing ngomong. Aku lah. Aku karena dadine ndek lah. Aku sing ngomong ya. Kalau aku sing kowe sing ngomong. Ya. Masuk. Luding. Siap. Siap. Orang mundur saka peperangan. Ing papan ora gelem sumintu. Lakon mati sangan mati. Ayo, tutup lo. Ayo. Ayo
yen pancen ge Satya adepono aku Ira Vista setan anteni aku tinggongipun wong kene lake yo ngerti sing ngundang sapa ya ngerti nah sing ngundang Pak Allah lah acarane opo nyonatno putrane oh nek ngono dongakno iki iya tak dongane muga-muga putrane sawise disunat dadi putra sing saleh berbakti kepada orang tua agama karo negara oh amin ya wis men iki gandeng wis dalu ayo nang do netepi kewajiban awak dhewe
wedene iki. Ayo. Iki mesti ulam iki. Ora. Saurane sapa? Ulam mesti ulam. Ora. Agamene ulam mesti metu. Ora, aku ora ngerti ulam. Duwe. Oi! Iki mesti ulam. Ulam Iki yo. ora Ada kudu tembok noto. ben ketok pantes. Iki mesti ulam. Ora. Lah terus ulane sapa? Kula ngono kok. Ora. Lho sing nang kene iki dhisik kowe kok. Sis, Ana apa? ora usah padha padudon. Yo, Sing penting tak takokane ulane. mbok takoki. Sing duwe iki sapa? Yo takonono. Ulo. Apa? Sakenane iki kuwe kuwi ulane sapa? Aku ulane Pandi. Ulane Pandi. Jebul ulane pani wedi yo. Lah iya. Wedi lho. Ulane Pandi kok gedene ngene. Ulane bendang mirip dipakani ae. Dipakani apa? Dipakani sego. Ora, Lah apa? Sego rawan manglho. ora gelem. Sambil kecok. Ora gelem. Aku njaluk pangan menungso. Jaluk mangan menungso. Tenang ae. Iya. Ini. Alah metu neh kowe bisa. Kowe kene. Kene buat kok maju lho kowe. Lah kene kok malah metu nang. Sing dadi ulang neraka kok. Lah terus pripatmu keculuk kok. Oh. Ramai ketat. Ayo. Iya. Aku pakanin nah. Jalone. Jalone. Aku pakanin nah. Tenang ae. Aku lan panganan mah. Ana apa? Ono apa? Kowe tak pakano ulo. Mbok pakakno ulong. Yo. Ora gawe. Kowe ganti kowe. Awak sing wedi. Lah wong mbok pakakno ulong. Modal. Beda pangan. Mocamu. Kowe mah tenang. Moh. Lah terus apa neh? Lah kancane kae ra iya lek. Wes. Apa? Ganti kowe sing dipakano. Ono moh. Kowe ya moh. Moh. Wis, aku lah sing dipakano ulo. Gelem tenang. Nek dipakani bocah iki aku moh. Lah gini yo. Endoke gedhi. Asemane. Ndak apa? Ndokem gedhi aku kelolot. Woi. Asemane. Ya wes nemu kabeh. Aku duwe cara liya. Carang nggih. Tak sumetane mercon biasa. Hei. Mbok sumeti mercon. Yo. Wah. Hei. Dhewe mercon iki. Kowe Sepiro gedene? kuwedi Wedi. sak dunia. Wah. Yo. Merconem gedene sak pira? Sak dunia. Ijeh gedhe merconku. Lo mercon gedene sepiro? Merconku gedene sak langit. Tenang ae. Hei. Mercone dijipuk wong loro. Lho. Kok wong loro iku Kuwedi merconku kuwedi. mergo mangsa dunia. Nek ora wong loro ra kuat. Ora kuat. Sing jipuk aku karo kene. Kowe tunggoni ulone. Nunggoni ula Aja leh mlayu. dan budal.
Tuh balik tenan lho. Wes wengi ta budak. Jadi kowe ape bedrodong lho. Gage. Suwene iki lho. Ulane ra kekeli. Gage. Layu. Amane. Kiri. Pop. Blok. Matane gudi. Jebule apa tenan yo. Lah motorku kuat dia. Lah wong merton karo awakmu kudu gedhe mertone. Ini iki kaya obat pirang lho? 7 kilo. Yo, 7 kilo tenan. 7 kilo. Lah pirang dina gawe? Sesore. Dia sore mau. Sore mang. Iya. Kowe ndang golek korak. Ore. Iku nulek mercone. Merton iki nganggo korek. Nganggo korak. Mekane Iya. oh alah. Berarti yo kurang pinter kowe ning ngono. Lho kok kurang pinter piye? Lho. Zaman saiki lho, Piye? canggih kok. Canggih piye? Merton iki umume dikongselekno. Heh? Dikongselekno. Nganggo apa? Yo nganggo kabel cupane lho. Ora usah kesuwen. Lho kesuwen iku Kowe ndang golek korak. Kabele ora kuat, setrume gak kuat. Pasar Jepang tutup. saiki. Iya ndang golek korak. Yo sik antene. Ayo diangkat. Oi, Mertone cantik. dagang kowe. Sik. Suwene. Eh. Santai ah. Aku sampe dipangan lu. Lah aku mang medono nyilah ning isor. Tekeli. Kowe. Tekeli santai ta. Kowe sampurung. Siap. Oh yo. Leangi lho. Bagus. Sik. Suwene. Dagang ke ulane selak ayo. Alah yo. Dadane sik piye cah. Aku golek rek. Yo aku gila iki mau. Dagang ke didadakno. Ulane selak ayo. Dagang. Si aja muring-muring ah. Lah ora kok mati ulo. Ya aku anu muring-muring. Dagang kowe ra iso. Hei, Piye? martane makan. Lah, matine. Aman. Alhamdulillah. Dagang. Wes sampurung. Aku angine gondong angine. Coba sebelah. Lah, iki kok. Aja bos. Lah. Wes, piye? Wah. Hei. Goblok. Hei. Kaki, suwene. Mercon. Apa? Itu mercon.